Oh, dadene kuping. Oke. Tanggal 11 anu montil anu pamit. Ndak iso nyang. Oh, borongan lepas kok, Dik. Wah, borongan lepas, Dik. Jajan enek-enek mek anggur tok karo ciu. Bojone jane lek mulih mek sik 3 dina lho kok wis pucet aku ngono. Apa ya to mon nek dhewe campur sari dhewe lho dipoto wis mapan. Ya Allah cicil kebangetan bar magrib lho cil. Ya kok wis pindho lho. Ya kok nemen lho. Oh, oh. Nasibe padha karo awake dhewe ning antri kae wis. Tinggal mlayu medhun. Awalnya kira-kira wong-wong iki kok wae urung tau diparani bojone gawak narit. Aku pindho. Tenan lho. Lah kuwi kan pas kok gawak narit. Lho kok mek sitok loro lho aku kaya ya. Wis terang-terang bojoku tak silih lek oleh tak balekne. Wah, piye to? Tukang rebut bojone wong. Wah, kowe ya nalar elek berarti. Bodiku dilangne iki. Wes, lah kok nggih anu mambengi beda ben lunyu. Direne perat mbok kok mulih. Dekno ibu di omong mbok kene ning omah perat mergo 3 tahun urung kangge. Wajahmu pucet.
Thank